Caidan. Caidan. Lah kok njaluk mie lho. Masya Allah. Totalitas. Lah nggih to Pak Haji. Bareng tak linggun lah kok silite lincip ya kamu. Nek ra dingenekne ra barbar iki engko. Nih. Nih Bude, cah cilik kae. Nah, ngono. Ngene. Nih. Nih akuane kuwi, aqua ngene. Nah. Nih. Nah, ini. Nang ngene lak yo penak to. Ndang bar. Ini lagi, wes. Ngene lak yo pas, Bude kae. Bude, nah ngene. Nyo cah cilik-cilik iki. Iki ngene nek ra. Cah cilik-cilik kae. Wes. Alhamdulillah. Men. Akuane ngono wes. Pak hitungan ya. Sik ngene. Sik karo kono. Yo wes. Iya ini ceblokan ya karepmu. Ki, amit. Amit nggih, Kong. Amit. Nah. Urusane kalih jo kluthuk. Nah. Sing penting syukur itu nikmat itu bahagia. Pada. Hei, sing tatak to. Terima kasih Mas, muga-muga barokah. Ngono lho. Barokah. Loh. Barokah Mas, ngono lho. Barokah Mas. Muga-muga barokah sak keluarga. Kowe penak cangkeman tok. Bayari aku Ya engko lak yo iso pitung to. Kan kuwi tak tinggal mulih sik. Apa elek pahala kok elek makelare. Mangsamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun cinatet ngamal jariyahipun piyayi wonten ing Sukorame. Monggo dipun jawab salamipun kanthi sareng-sareng. Kersanipun ridho lan hidayah tansah mayungi warga Sukorame sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah klakon kasembadan dalu niki kula suwan wonten mriki Mas. Sukorame ben taun mesti ngabari mboten kecandak, dalu niki alhamdulillah kecandak. Niki mula alhamdulillah salam taklim kagem Bapak Lurah, Mbah Yadi, sedaya jajaran Muspika, Bapak Babinsa Kamtipmas, sedaya rawuh Pak Seksam, sedaya warga masyarakat. Niki namung ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah sedaya slamet donya akhirat Allahumma. Amin. Jan yo melu omong to Mas. Melu omong. Rada maju rene. Wah wis. Arepe omong isin nek. Lah ngapa? Masa tanggapane larang klambine spray gitu ya. Ayo. Wong ki ya kreatif no. Lah mangsane Kreatif yo kreatif. Seragam mbok gawane kok spray ini isin tau. Loh, kenapa apapun bentuknya kalau bisa dimanfaatkan ya dimanfaatkan. Ngono lho. Ngetut nih dalang kondang panggung wayang kayak orkes kayak gitu. Loh. Iki pancen ya nuwun sewu ora ngurangi subasita supan santun kyai sepuh-sepuh sing lenggaki. Mergo awake dhewe jejere lari nem nyak-nyakan wonten panggung. Nggih. Alhamdulillah. Dalange SD to iki. Sajake. Sik to Mas. Sarene sik. Nggih. Pangapunten. Sik sarene Pak sik. dalange sik SD to. Gulmu iki piantun sepuh. Nggih. Iki Pak Maju sing ajeng nderek kene galek ndek ngenane kene. Walah sing duwe pabrik jajan khas Jajan Nah, ya kuwi. kripik tempe. Beli kipu. Apa kok beli gitu? Galek iki kasih makanan. Alen-alen. Lang, enten nggih Pak Diki beli. Betul. Mancu. Sik to Mas, samrene sik. Ekone kon nglong sithik Mas. Ono. Sik to Mas, aku tak nderek tepungan karo jenengan. Siap Pak De. Sadurunge panjenengan mungkin dagel sing mardika. Nggih. Kula ki kok kepengin banget apa arti orang Jawa. Yang artine kok panjenengan keloron milih nama dua Jo Klitik dan Jo Kluthuk. Wah, Apa artinya? Sik. Muga disebarke karo masyarakat. Menawi panjenengan pengen ngertos, kula nyuwun nomor WA-ne, mengki kula kabari liwat WA mawon Pak De. Dadi Langsung Mas, langsung. Dereke dalang kuwi yen urung nate kerep
kumpul. Nah. Kudu umpan gawa papan. Nah, iki lho. Ora kudu awake dhewe kuwi menyepelekan situasi. Ora oleh. Nggak oleh. Kita harus menyemangati bahwa ini kebersamaan tim. Betul. Nih. Nah, Iya. Mas Pak Dalang, sinten Pak? Pak Sukarji. Pak Sukarji. Pak Saji iki. Iki piyayi sing ngadiluwung dirawuhke ana Trenggalek, berarti yen piyayi Sukorame wis percaya yen beliaunya itu pancen lenggah ngasta dalang wis suwe. Suwe no. Dadi yen nyun sewu Pak Marji. Nggih. Pak Marji ngoten nggih. Kar. Wah, Karji. Diwaca to, dalang iki diwaca. Diwaca apa ora enek tulisane no? Lah, Ora nek. ora enek. Supaya ki polos. Wong dalang ki mek nggawa awak tok rene lho. Lah lek awake ditinggal piye? Nggih, Pak. Nah, panjenengan kula tak pengen ngerti Mas. Nggih, Kok nggih. nama Joklitik dan Joklutuk mudah-mudahan di wong asma ki nara Japa lho Mas. Siap. Awake iki wong Jawa. Tiblakake karo sedulur biyuh pepunden. Kapan krungu Joklitik, Joklutuk itu apa artine? Pancen leres nama Joklitik nika dipun pundhut kalian Bapak. Nalika sepanten Bapak menika lak pelawak ketoprak siswa budaya. Oh, siswa budaya. Dados siswa budaya menika wonten Jarana, Jogelo, Jolega, Joisin. Joisen kuwi sing apik. Pak Joisin lak Pak Topan Lesus nika. Nggih. Lajeng Pak Jolega bapak kula. Lah mula dinasti ketoprak rumiyin ingkang miwiti para senior-senior lajeng ingkang junior kula kalih Mas. Lah sakniki meneruskan tongkat estafetipun para sesepuh-sesepuh rumiyin. Nah, Jenengke Joisin ki aja nganti duwe isin yen awake dhewe tumindak sing apik. sing apik aja isin. Jogelo wong kuwi aja gawe gelaning liyan. Nah. Yen kepengin awake dhewe dihormati. Gitu. Bagus. Nah, wonten melih Jarana, wong ki gelem rono-rono, wong sobo bermasyarakat kuwi apik. Apik. Rono-rono terus oleh Nah, niku sangu. obah mesti mamah. Nah, ya kuwi. Kula dijenengke Joklitik. Nah, ya kuwi lho Mas. Jok kuwi aja klitik kuwi dhuwit cilik. Dadi kula wegah nampa dhuwit sing cilik-cilik. Berarti Jo kuwi ki aja Klitik klitik niku duit duit cilik. cilik. Niki Pak Lurah aja cilik duwite Pak Lurah. Ngoten nggih? Lho nek dhuwit tetep cilik, nek dhuwit gedhe lak ya ora Ya. kena diadahi to, Pak. Wonten ngangsane. Lek gede gunungan. Gedhe mboten saged. Lah niki kanggo edukasi. Niku Pak. nggih. Mula yen duwe dhuwit aja nganti Jok kluthuk. jok kluthuk. Nah, terus artinya Jo Kluthuk. Jo Kluthuk. Joki aja kluthuki main. Dadi wis dhewe akeh aja main kluthuk lek njiki ra apa-apa. Nah, ya kuwi. Itu Ji sama ora aja. apa-apa. Itu namanya pekat penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat Betul lho. pekat nggih. Iki dados pundi nika Sukarame. Sukorame. Ini piyayine kados mekaten nika guyub rukunipun gumolong nyawiji yang bisa dinamakan masyarakat dalam tapi dalam pemikirannya kota. Kota, sistem Nggih. kota, iya nggih. Karena apa? Biarpun dengan kondisi yang seperti ini masih melestarikan budaya Jawa. Bagus. Ini contoh dan kita patut acung jempol bahwa Sukorame yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Tepuk tangan Indonesia. Sukorame. Tepuk tangan. Pripun jajak? Jane niki ajeng dikek ratan rika ning gandeng anggarane nipis ya, Mas. Kok nipis angger. Terus akhirnya ya bali desa iki. Ngono. Ya, megahe kaya ngene. Lah iki malah lampu. Malah lampune cedhek, malah kaya wong nyuluh Nah. kodhok ya. Kaya nyuluh kodhok. Aki sosial garing lho iki. Lah, Aku ki wis raiku elek dipadangi kaya ngene. Jangan melihat sisi fisiknya. Pirsani piyai-piyai sing lenggah ngene iki. Ya, Ana Rama Yai, nggih, Pak. ana ibu-ibu jamaah, bapak-bapak tokoh masyarakat. Berarti di sini tuh majemuk. Majemuk alias komplit. Nggih, Komplit. manunggaling rasa manunggal dadi siji. Siji, iya. iya. Wingking niki para-para pejabat Bat- lenggah. Nggih. Sedaya lurah lenggah. Lenggah wonten wingking, Mas dan- padaken Mas. Nggih. Litik lan Mas Kluthuk. Leres. Nggih. Mula niki dalu piyai ingkang rawuh dayanipun mugi-mugi pinanggih sehat rahayu wilujeng widodo. Amin. Amin. Grapyake ra kaya wong desa, Mas. Nggih. Kula lagi teko niku rawon ya ampun mletu teng ruangane. Rawon. Nggih. Rawon. Ruangan Panjenengan kantor. sampun dahar. Nggih. Rawon soto metu. Berarti sampun dahar. Pun. Alhamdulillah. Lemper, wajik, Lek wis dahar iki mengko sak lemese. sak Dagel. lemese pripun. Ajeng kula pangan ra sida kok. Waduh ya iki. Lah wong sendoke rene. Ya iki lho panitiane, Mas. Terus? Panitiane sing kurang. Senten panitia pun komplit. Lah Dadi kok- ngene Mas Luduk. Piye?
Iki yen delok kondisi utawa nggon papan ngene iki kudu alon. Alon. Ora entuk kemrungsu. Gak oleh apa meneh bengi iki Nan. Hmm. Iki yang menjadi barometer sing dadi contoh balai desa ki ning Sukorame kene. Kok saged, Mas? Balai desa cedhek karo masjid ki ya balai Sukorame. Alhamdulillah. nggih. Berarti barokah gede. Barokah. Dadi iki sing iso dani negara ya ditata, agama ya ditutke. Kowe lah kowe Lah ra iki Sukorame kaya ngene iki. Nggih, Pak. setiap lingkungan ini langgar pun nyepak dhewe-dhewe, Pak. Sukorame, Pak. Ngriki niku lek enten Allahu Akbar kene iki Pak geruduk Teng masjid. sawah iki kabeh ngono. Loh. Kok ning sawah mbahmu kiper kuwi kok iso. Mbahku Ayo ngibadah kok iso. ngomongi tangga-tanggane ayo to nindake utawa manembah marang Gusti Kang Murbeng. Kuwi kudu dicontoh. Mula wong kuwi nek wis melangkah dari rumah aja lali maos Al-Fatihah. Lahumul Fatihah. Nah, Nah, lillahi ta'ala punya lidah yang basah, insya Allah yang so maos Al-Fatihah besok gesange istiqomah. amin. Lo sholat ini penting. Mulane wis Yo. pas sing dalani desa Sukorame. Nggih, Suko ki seneng rame ki rame. rejo. Dadi desa kene iki seneng yen enek rejo-rejone. Nggih. Dadi rejo-rejone alhamdulillah bengi iki sing iso dalani rejo warga makate rame iki sayek-sayek kapti siji sayek-sayek kapti karo pejabatnya ya sayek-sayek kapti manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah iki kula lapisan masyarakat kedangeten Pak Marsi. Penting Pak Nggih, nggih. Pak Karji. Nggih. Nun sewu nggih Pak Karji nggih. Nggih. Pak Karji lha piye? Apik piye to? Nang tengah gawangan malah kayak kiper tak dulu ya. Ngawur rek. Mas Dalang ki nuwun sewu. Ya. Ora enek lho Dalang gelem nggawa dingklik dhewe ngono kae. Apa enek kowe Tahun jajal? tahun ora nggo diklik malah Komplikasi nggih, Lagi. komplikasi nggih. ndek ngenane ra nggo diklik malah ning iso debok kok ndek. Apa kecilikan wong nopo tak tonyone tenan kowe kok iso. Dadi Kudu ngibadah. ibadah, Kowe ya salat. salat. Kaya piyayi kene sampe. Tetep aja meneh kok kene nun sewu. Heeh. Aku ki nun sewu. Iki sak RT ya. Nggih nggih. Lingkungan RT iki musala iki papat lho. Masya Allah, ya. Iki ora pamer. Nggih nggih. Tapi ini menunjukkan bahwasanya lingkungan religi itu seperti lingkungan saya. Kok saged Lho ya, etan kulon lor kidul iki musala. Omahku ning tengah-tengah. berarti kowe iki entuk hidayah tenan. Hidayah piye? Lah omahmu wae nganti diapit masjid. Ini malah menjadi dilema dalam hidup saya untuk beribadah. Ngibadah kok dilempah. Lho iya no, mergo menungso urip ki kudu hablum minanas hablum minallah. Masya Allah kok dengaren sama ngono lho modelmu kayak banjii lho padahal. Lah iya. Panci ndasmu. Coba Lho iya no, Eh. engko lek aku jamaah ning gone musala kulon, ku kecemburuan sosial jamaah sing ning gone musala kidul iki mesti trukul. Oh. Iya no, Mary. Niki lho, iri. Niki lho Pak. Terus panjenengan terus nih tak ngrungokke. Nggih no, Bos. Engko lek aku ning sing kulon sing etan mesti cemburu. Nggih. Akhirnya aku ndek iki malam Jumat iki golek nggon sepi nentrepke pikir ngademke ati musala ndi sing kudu tak salat. Akhirnya musola Akhirnya itu nemokne aku. salat. Akhirnya ra salat. Lah kuwi. Lah iki yo salah meneh lho, Mas. Salah. Salate aja nyawang etan kulon lan lor kidul. Sing penting nawaitumu kalbiahmu kepiye. Wis alhamdulillah. Hmm. Mergo lingkunganku religi. Nggih. Akhirnya anakku ya. Nggih. Anakku ya tak jenenge sing berbau religi juga. Paling ndak Sopo Mas? Sing barep nika kula jenenge mergo laire pas ulan Ramadan. Ramadan. Menika kula jenenge takjil utama. Takjir utama. Takjil Oh, utama. apik iki. Laire pas poso. Poso. Lah, Nggih, nggih. ben kelingan posone Tak- dijenengke tajil Takjil. utama. Nah, Layakno ndase kaya lemper kok iso. Niku Pak saya itu, Pak. Ya. Iku laire kaya ngono. Sing nomor loro paling enggak Khairul. Ya Khairul sing nomor 2. Sing nomor 2 Khairul. Nomor telu Sing nomor 3 ki tak jenenge sing berbau religi juga. Muhammad Dudu. Yasin. Wis akeh iki. Kita Jam-jami. wis akeh. Iki tak jenenge Pak Saiton Nirojim. Iki wis waduh. Kok Saitoni Rojim? Ang bapake kowe iblis to, Lah, Pak. bapak iki iblis, anake dijenengke Saiton Saiton. Nah Rajim. ya, anu lho, Bapak Iblis lah ngetoti dalam jenglot. Tadi Kuwi ya religius. Mangsamu kuwi lho. Pak Yadi ki nyenengke masyarakat. nah, Pak Yadi gitu, pokoknya Pak Yadi. Balurah. Wis pirsa to piyayine. Wah, ning omahku ping 4 sak. Ning nggon Blitar Beli kono. tari ping 4. Masyaallah ya. Ya 11 gak apa-apa. Iki saja. Tapi mulai tak gawani. lah kudune ngono Mulai tak kuwi nek gawani. kowe iki dicayai ya ditepaki. Tak gawani alhamdulillah ki. Gawan oleh-oleh gula. Tapi tak gelem gawa tapi. Lho lha apa, Mas? Bojoku tak kon nggo mulih. Waduh. Lah wong Pisot. Masyaallah. Bojone disodakohke Lah, Pak Bos, Lurah. lho. Mbah Lurah iki piyayine menep lho.
Ora noleh ngiwa, ora noleh ngalor, ora noleh ngidul, ora noleh menep ngetan. ki lek nang balik desa lek ning jaba nrutus balik. Waduh. Kowe ra semblono lho. Iku do aku lho, Mas. Mbah Yadi ki piyaine wong asmane wae wis apik, Yadi. Yakin Diki adalah disiplin. Nggih. Yakin dan disiplin untuk menjadi lurah yang terarah mengarahkan masyarakat wonten ing Sukorame. Jeneng ki urung mesti lek ngono gawa jeneng. Oh, jeneng ki urung mesti lek nggo laku. Kok iso? Nyatane tanggoku jenenge urip, saiki ya mati. Waduh. Ayo. Tanggoku jenenge sehat, ya nyatane ya lara-laranen. Ayo, sing ngomong sapa? Tapi kan Mbah Lurah ki lak dadi katresnane masyarakat. Lah iya. Berarti lah ya paling tidak lah nun sewu. Berarti duwe jabatan. Lah bojomu pun duwe jabatan. Lho ya sak dhuwure baluran lho bojoku. Apa Mas pangkate? Pegawai Pemda lho, Pak. Pegawai Pemda lho. Pemda. Blitar kok. Pemerintah daerah. Pemain dangdut lho. Jadi Oh, Yo, pemain dangdut. Pemda kok pemain dangdut. Umumnya lek Pemda ki pemerintah daerah. Lurah kuwi lurus dan terarah. Iya iya. Ya sok kala ana sing ngalani lurah kuwi ngelu ning sirah. Lah lek ngelu nyapa dilakoni. Mbah Yadi ngene iki wis nata lho. Pirang tahun kepungkur wis nata. Iki sok kanggo masyarakat, oh iki sok kanggo infrastruktur pembangunan. Wah sok iku nggo kas nggih pembangunan masjid. Wis ditata. Kowe ora maido lurah lho. Lah kowe arep dicalonke apa-apa ora dadi kok maido. Ya ora mungkin aku ndenge nyalone juru kunci mayite demo. Mayit padha demo. Mangsane. Mayite kok demo lho, Mas. Iki pentase lak ning desa pundi, Pak? Sukorame, Pak. Pun Sukorame. Sukorame menika ngadasne. Jelasne ngene, Lho. Jajali. Kula seneng penonton niki lho kula seneng saestu kula. Niku kuangen kalih penonton sing ngeten niki kula niku. Napa? Sing kene wong apik ngeten iki. Sing ning kene minggir dari kene. Tak delok kok kene kaya wong numpak bis Harapan Jaya. Cobi Mas diceluk sik, Mas. Piye? Iki ki pancen papan panggonane ya insyaallah tahun ngarep ki digelar saya gede meneh. Ora mungkin gede ngono. Ora mungkin gede kepiye? Ngaratan mbere macet iki kucluk jane iki kok. Gusti Allah kuwi yen menehi dalan utawa apa wae pepadang karo umate. Kuwi ora nyawang apa-apa lho, Mas. Kok kuwi ndisi kersa nyapa? Sing dhisik saya kowe kuwi nyapa aku iki. Lah besok ning ratan lak ya seneng to kowe. Loh, ya lek ngejak awakmu, lek ora. Loh, lah iki ngejak ora ki ya awake dhewe kudu budidaya ngono lho. Oh iya bener bener ya. Iki bengi lak ditimbali Pak Yadi. Pak Yadi. Ben piye tahun ngarep payangan meneh terus dagelane tetep sampean kalih kula. Langsung di DP sik Pak Yadi. Loh, di DP piye? Pak Yadi, nggo kula DP sok men aja ngejak dagelan liyane. Ngono ya. Yo nek sik urip. Ayo dhewe to. Kale aku aku rasa mati aku. Loh, kulo nafsi dail kotul maut lho. Wong ki sing gedunungan napas besok kajemput maut lho. Lah aku rasa mati aku. Lah nyapa? KTP ku seumur hidup kok. KTP iki dingge urusan Dukcapil kok iso mangsane. Ngomong-ngomong mati, Lah, pilih ndi? pilih wong mati aku. Goblok, enak wong urip. Wong urip penak apa? Penak dadi wong mati saiki. Wong mati apa iso nikmat kaya niki, delok wayang, ngejak putrane, ngejak garwane, pengin jajan bakso ya dahar iso kepenak. Ya lek duwe dhuwit, ra duwe dhuwit bosok kowe. Lah nek wong mati? Wong mati penak, mangan bakso bar mangan bakso mati. Sapa sing arep bayar? Kan aman ya. Kowe lagi wong mati lek jaman saiki. Bener Mas, bener. Bener. Bener ora? Lho nek lak ra iso numpak kendaraan. Nyapa? Nek wong urip yang gesang nika lak saged numpak kendaraan. Terus gonceng bojone, gonceng pacare, gandengan nyekel weteng. Bahagia lho, Mas. Iya lek duwe SIM, lan duwe SIM, bosok kowe nek tilang kowe. Lah kok iso? SIM saiki ngono saya lho, tilang sing usah nggon-nggon operasi. Nggih. Delal kowe numpak sepeda motor karo pacarmu, enek operasi geden-gedenan. Kowe dicegat ra duwe SIM, delal kowe bosok kowe. Bahaya. Bahaya. Wong mati penak, Mas. Lah kok penak? Wong mati tumpakne apa? Pendosa. Kowe tau tumono nek operasi pendosa dicegat? Ora enek ya. Ora enek. Polisi operasi rahasia ngono kae. Ya toh, terus kowe Terus kene nggawa pendosa la ilaha illallah. stop. Wah, napa Pak Iki polisi? maite ngelem ora enek ngono. Oh, berarti kisok pengen dihelemi gitu. Ya aja to, aja to. Matine pengen dihelmi. Aja to aku. Sing bener ki Pak Yadi. Pak Yadi nggih helm. Ya helm lambemu. Pak Yadi kuwi yang digoleki Pak Yadi. nggon ilmu Jawa. Karena ini lak syukuran desa, Ya. ngruwat kala desa, Ya. ngilangi sukertaning desa. Bener. Hmm. Wong Jawa kudu njawani, Pak. Iki Pak Karsi, Pak Karsi. Sok tem. Dalange kaya artis film sing jaman biyen Roma Irama, Iska kan lho. Terus kok sing. Kaya Iska. Halo sekarang ngono kae. Apik kae. Apik.
Ayo. Pokoknya aja karo sing dengenane. Nyapa? Sing ning nggon sambi gedhe kae. Piye? Untune cepot kok. Kok cip. Kula seminggu niki mubeng niki, Pak. Binangun, Pak. Binangun. Salam rejo. Salam rejo. Cek terakhir ning sambi gedhe iki temu dalang tak cipok lah kok untune cepot. Untune cepot. Untune ucul. Dalang kok iso untu nganti ucul iki piye ngono. Dalang martabak. Apa pasangan to, Mas? Wah, dalam Untu pasangan. ah panjen piyai sepuh to, Mas. Nggih. Mula awake dhewe iki mumpung sik sehat sik nom ini nek jari ya ditriti ngono lho. Ngeten, Pak. Pun saniki ngomong tenanan niki. Ora guyon niki. Saniki lek ngomong aduh sik. Sarene. Rada rene rada. Rada rene wae, rada rene. Volumene lho kono, Bos. Nah. Ngene niki. Rene lho aja rono-rono. So bablas ae. Pak De, ngene Pak De, lah ngene. Anu Pak, jenengan sementara mbok dadi siji kene wae Yo, napa? isin. Alah wong Kalah bagus. Wong Jawa menika bersih desa ing dalu menika. Menika muga-muga sing dalane desa Sukorame su menika syukur mujudke syukur marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Muga-muga warga masyarakat Sukorame menika diparingi gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Amin. Gitu, Pak. Berarti gegemane sedekah. Sedekah. Kaya bengi iki sedekahan. Sedekah. Ka menika saka tembung suka. Ka menika saka tembung kompak. Warga masyarakat itu harus kompak. Bener. Sing diarani manembahing kawula Gusti. Iki ya masyarakat karo pejabat ya menungso karo Gusti Allah. Dadi paribasane nika sing diarani manunggaling kawula Gusti, masyarakat ya dekat dengan pejabat, pejabat juga akan mengikuti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Yen kerja bakti bareng ya kerja bakti bareng. Yen pomo gotong royong Ya gotong royong bareng. Ini yang bisa dinamakan barometer utawa percontohan kerukunan warga masyarakat Sukorame menika kados mekaten. Alhamdulillah. Ya. Ra menika saka tembung ra. Ora nyono ora ngira nyatane bengi menika saged ngawontenaken bersih desa nggelar ringgit wacucal ing dalu menika. Amin. Dalange Mas. Dalange Mas Karji saka Trenggalek. Lah, piyayine Mas. Piyayine gedhe dhuwur gagah pideksa. Wah, ya iki. Apik. Kuwi nek lungguh, nek ngadeg kaya bal bekel. Mene terakhir, Menika sak ketemu mengeti. Nggih. Kabeh menika wong Jawa kudu mengeti. Ing dalu menika iki golek dina ora gemen-gemen dina-dina sing becik. Dina sing becik, muga-muga wae dina sing becik iki besok bakal tukule becik bisa ndadekke desa Sukorame menika desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Dinane apa? Jumat ki jumbuhno marang atimu. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Manusia itu harus mempunyai prinsip. Yen iya, yen ora. Lah kuwi lho. Jumat ki lek digoleki aksara Jawa menika Jumat menika pira? 7. Itu Pak nggih. Jumat apa 7 to? Jumat papat. Jumat lu pinten? Jumat iki pinten lek Jawane? 5. Jumat 5. Jumat ki 5. Mulane wis pas. Jumat apa ki sik? Jumat menika 5 saka tembung papat kiblat 5 pancer. Masyaallah, iya. Wong Jawa ngene iki lho, Bos. Goleki ngene iki. Iya. Ora angger nun sewu. Ngene iki ya dadak ya mikir uteke ngene iki. Wah. Berarti ya sak darah Ramadan lho. Iya lho. Papat kiblat 5 pancer. Sing dari papat kiblat 5 pancer tangga teparo etan kulon lor kidul ki rukun, pancer iki ya ning bali desa kene iki tetep sayek saeka kapti, Pak. Lho kuwi. Mula nggih dudone kadiwasan 5 pancer kuwi nek nggon tumindak. Lho iya lho. Aja sak nggon-nggon. Jumat apa? Jumat apa iki? Iki Jumat pagi. Wage. Pagi 6. Iki lho ngene lho. Iki dadak-dadak ngene iki jos ngene iki. Pagi 4. Iki wage papat yo 6 koclok jene iki. Ini kadung mikir uteke iki. Iya. Pagi 4 berarti jumlahe wau Jumat pinten 5 karo 4 jumlahe piro? 9. Menungso kudu bisa ngempet babahan hawa 9. Berarti menungso duwe bolongan 9. Bolongan 9 kudu diempet. Contone mripat ki pira? 2. Loro kuping pira? 2. Loro papat karo loro karo loro? 4. Irung pira? 2. Jumlahe pira tambah loro? 6. Lambe 7. Nah, 7. Sing dalane babahan hawa 9 menika. Dados menungso kudu bisa ngempet. Sik 7 kurang 2 kok. Bolongane 9 kok mbok hitung 7. Kupingmu budhek isane iki. Lah nggih. 9 ki kudu iso ngempet babahan hawa 9. Sing cumondhok ana badane menungso. Kuping pira? Bolong 2. Loro, mripat. 2. Pira jumlahe? 4. Irung 2. jumlahe? 6. Lambe 1. pira jumlahe? 7. Menika sing darane Aja menika. Isih 7, Mas.
Mau Bapak Ora nggawa loro songo. si pitu ngono lho. Anu sing loro iki jenenge rada uangel Pak De. Masyarakatnya penasaran, Mas. Ditunjukne. Ngeten. Loro ki nggon ngendi? Nggone sing sitok ning kono. Sitok ning kono. Ya wis ngono ae halus ngono ae. Sing sitok silit lah pokoknya. Kowe iki jan blecek ngoten yo jenengan tangkleti lho. Ya tak takokne lho, Lho ngene Mas. lho, Bos. Wong kene jangkep songo. Lho nggih no. Sing pitu ya sing loro didudohke. Sing loro mriki kula fotone kula kirimne WA. Wah, ya kuwi. Wah, Dipamerke. lah jenengan yo maksa wong kono yo. Wong Jawa ngeten iki lho, Pak. Wong Mulane Jawa. lho nggih, mulane kula tingali suku Rame niku desa sing hebat, Pak. Ya ya. Wong sing ikhlas Pak Yadi ya wong sing ikhlas, Bapak kepala desa sing ikhlas. Sukarame ya ikhlas. Mula nanggap wayang. Nah enggak wayang. Wayang ki ngelingne wayahe sembahyang. Ayo to awake dhewe iki sebagai umat Islam nindake manembah marang Gusti kamur ben dumadi Gusti Allah Subhanahu wa Niki lho, taala. Pak. Niki lho, Pak. Ngono lho, Niki lho. Bos. Dadi ki awake dhewe iki yo ngene iki yo Nyapok wayangke kok gawe debok. debok ki Bok. Debok. debok, debok. Debok. Nah. Yo. Iki piyayi-piyayi iki yo ngerti bahwasanya kepiye ngono. De ki saka tembung depankan. Hmm. Depankan keinginan umum, jangan mementingkan kepentingan pribadi. Ngono lho, Bos. Bok, bok. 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 Ayo. Bok ki ya kuwi mau. Ayo bok ya apa? Bok ki saka tembung bok. Keplak boyoke. Ora entuk rusuh lho. Gak, Enggak gak, boleh gak. rusuh lho. Bok itu apa? Bok tu kotak. Wadah. Wadah to kotak. Awake dhewe kotak ki manem. Oh, kotak ki maneka warna. Ana sing dalane kotak amal, ana sing dalane kotak surat. Dadi kotak surat untuk menyampaikan aspirasi masyarakat, kotak amal karo dinggo ade ngamal utawa ade. Ya, antri akhirat. Nah, kuwi mau lho. Ya, Ya kono kuwi mau. Ana debok lajeng wonten apa Pak Marji? Wonten malih niki Sangga Buwana. Ana iki. Kuwi mau ora tak omongi kuwi. Lah iki apa maneh? Siapa jenenge iki? Sangga Buwana. Sangga Buwana, bosok kowe, ayo. Eh? Sangga Buwana. Sangga Buwana. Song ki saka tembung songkok. Weh, wong lanang alor ngidul kudu nggih songkok. Contone Pak D, iki lho. Mbok duting tanganmu ngene arep dimut lho. Ngawur. Songkok ki ndudune bahwasanya pria kene iki pria-pria yang religi. Amin amin amin. Ngono. Sangga. Go ki gotong royong. Warga masyarakat kene iki tetap gotong royong. Sayek saya kapti. Ya lho. Terus. Iki lho, ngenyek aku kok iso wae ngene. Sangga. Napa Pak? Sangga Buwana. Buwana. Buki saka tembung butuh. Kok temu ta? Iya no. Edan. Wong kene iki lek butuh sekolah ora duwe ego praktikal njaluk tulung tangga teparuni. Mergo Berusaha chemistry sendiri. sudah sinergi antara satu dengan yang lainnya. Kuwi ya spontan lho Mas. Tuh kene Bos. Jenengan tandai nak? Barbu. Bu. Sangga Buwana. Lah nggih. Bu apa Mas artine? Loh, bu niku butuh wae lho Pak De. Tuh. Buwana. Ana. Ana, kene iki sembarang ana, Mas. Lho, arepe jangan yo. Jangan desa kene iki nun sewu. Arepe jangan telo kuwi pekarangan wis nandur telo dhewe. Lho, arepe apik pelem. Wis peleme dhewe, Mas. Lho, Sembarang arepe ana. beleh pitik. Pitike dhewe, Mas kene iki. Weh, pengen arep goreng ndok. Endoke dhewe digoreng. Waduh, ya kuwi. Lali. Kuwi angel lho kuwi. Ndoke mesti ndok pitik ta. Nah, ngono kok. Lho, Pak. Lek ndoke dhewe digoreng kuwi kleru. Wonten debok Sangga Buwana lajeng wonten kelir. Kelir. Ayo kelir. Kelir. Ke menika saka tembung kelir. Ke. Ke menika saka tembung kekuatane desa kene iki ya kekompakan warga masyarakat. Weh, lapisane Iya. dhewe. Lir Mas. Lir ki lirwo, pejabatnya ora bakal lirwo, akan memenuhi apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat. Terus di atasnya dalang blencong. Sama nek tekok itu Pak Di, pada aku Dalang iki Ya yo ben kadang ngerti lho Mas. Kowe omong terus ki lho, HP-ne duripne direkam sesuk nggih tanggapan lho. Tak ngomong terus. Blen menika saka tembung blendrang. Waduh, Wong kene iki sengane mangan blendrang. blendrang ki sayur lawas. Sing mburi dhewe lah kok kluthuk ki cangkeme ero. Kaya Cong Mas, cong apa cong? Blendrang. Oh iya, blendrang ki makanan sing sehat lho. Aja nun sewu lho. Sok kalau lek makanan sing anyar-anyar itu kandungannya vitamin protein sok kalau iku berbahaya kanggo awake dhewe. Bener-bener. Lir ki Lirwo, ora bakal lirwo. blencong lho. Cong. Blencong. Cong ki nun sewu ki ngelingne kanggo kowe iki. Apa? Congormu juga kan tekok. Congor. Mas. Lah kok apa mau? Kowe enak lek Coba, tekok-tekok. Deminor Blendrang terus malih congor. Lah iki lho tekok wae Mbakmu. Lah iki yo tak golek ngene iki ben ngerti kok iso. Kira dianyep nggih Pak Nggih, Marji. nggih, nggih. Ah wis. Ngene. Saniki dipun
Aminor, aminor. Lagu-lagu. Nggih no. Nggih. Jenengan kudu ngejak Panjenengan kudu nganti sinden. Nggih, kedak peke kula ratanane. Nggih. Dalang Dipakai sindene. kudu ngejak nyanyi kok gegek seneng ning kape. Sewengi nggih. Iso. Coba aminor sak pinten, Mas? Budi. Ya. Yuk coba. Biar suasananya dingin. Ya, iki cedek nggon ibadah. Ya, ambil suara, Bos. Mangadi. Hah? Nyapa kok magadir Kok gitu. sing eling kok. Wis jane lali aku tak gawe ya aku. Kene. Jane tak gawe kok eling ne. Ket ya. Lho. Bisa. Bisa tenan. Sakit toh? Insyaallah. Aja ngisi-ngisini lho. Enggak. Turi putih. Cet-cet ya. Turi putih. Dua kali. Cet-cet ya. Turi putih. Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Acam loro tiba nyamplung. Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Ayo Mas Ruduk. Ayo. Sampeyan Ganti. kembangan nongo ditandur ning pinggir kali. Loh, Bok, piye to? bokon mikir neh aku iki. Maksudnya ini lagu, dadi kowe iki duwe inisiatif, kowe iki ya muni ya sembarang ngono lho kok iso. Bengok ngono lho, ngetokne swara, bengok. Nah, ngono. Turi putih terus kembang nongo, sak terus apa Mas? Nah ngono lho, dadi penak. Bokon mikir kan jelasnya apa. Loh. Sing disenengi kuwi yen ana dagelan sing ora monoton selalu ada kreativitas. Kreatif ya kreatif, mek tekok tok kene mbledos uteke yo. Lah nek ngono ya aja nampa bayar gede kok iso. Lah iya nyapu aku nopo bar. Lah iya kok ngengkel. Nek kok ngono iso. nyapu mbok kene klambi kok spray iki. Lah rupamu lak kaya guling to. Maksane iki lho kok iso ibuke dua lho, alhamdulillah barokah lho. Sehat ya, Bu. Kagem jilbab abang situ abu-abu nyenengke. Kaya mbahmu mbok tukokne jilbabe oren. Klambine ungu terong. Ya kok sandalnya kuning lho. Terus Melawa aku malah kayak lapis kalau gitu. ora mbok paske kok iso. Ayo, Ayo. karo kalem-kalem. Sehat ya Pak Tinggi. Alhamdulillah. Kembang nongo ditandur ning pinggir kali. Kula gluduk mung saged ndedonga muga sedaya kathah rejeki. Mugi sedaya kathah rejeki. goleki Pak Polisi engko gekek kowe tahanan luar engko. Pak Babin, Babin rawuh lho. apa tuh nih Pak Babin? Oh iki kaya kenal apa ya anakmu ya sok Siap. anu. Loh, lah Pak Babin kan ya ade tuh itu. Oh iya toh, angkatan darat. Kan darat. Kalau anak saya itu sekarang AL, Oh angkatan laut. anggota ludruk. Iki salah Anggota ludruk. Tapi lah bapakmu ya keluarga besar saka keluarga besar. Saya mah alhamdulillah dadi letkol. Letnan Kolonel. Kelet nengkol kernet bapakku Lodoyo Ustaz. Kelet nengkol. Beh jan bleset kuwi jak omongan. Ayo jejari. Ya ya. Sing ngono lho, bener. Anu, musik kalem-kalem ya. Tak karo mikir ya Mas ya. Ayo. Kembang arang dijereng ning dhuwur tapak. Tak dongane karo sepura. Hop hop hop. Contongi iki lho. Alon wae ora kesusu kok iso. Anu, aku ngetutne tempomu aku. Jajal nibani tok sih, nek tembang nibani tok. Aku Kembang rawe dijereng ning dhuwur tapak. tak dongane suka rame. Rezekine berkah barokah, rezekine berkah barokah. Kembang melati. Ya, Pakai untuk kembang ibu Loh. ya. piye ta kowe iki? Kembang melati digawa ning jero omah. Oma. Yo, Oma. omah, yo coba.
Aja ngisi-ngisini kowe ndang cak-cek ngono. Koclok iki mikir gedeng jadi ya. Lah kok nesu iki ngopo? Tak dongakne Mbah Lurah Yadi. Mbah Lurah Yadi. Iya ndongakne apa aku iki? Kowe iki ngomong wah jan bleset. Keluargane Sakinah Mawaddah Warahmah. Nyapa do momen iki lho. Sementing Ndek ah. ae aja dodo Sementing lho ya. Terima kasih panitia Yang sudah nimbali saya. semua ikut berdoa. Mudah-mudahan lancar semuanya. Mudah-mudahan Lancar semuanya. matur nuwun penonton sedaya. Matur suwun Pak De. Lho Saya mikir sih. pakai lagu wajan. Matur nuwun penonton sedaya. Kula dongakne panjang yuswa. Sami sareng derek dedonga. Muga-muga rukun keluarga. Muga-muga rukun keluarga. Ya apik. Ngono dadi edukasi ngandani ya apik. Iya, no penting no, Bos. Kula meling kang numpak kendaraan Aja nganti kebut-kebutan dimen ora kecelakaan. untuk mengurangi banyaknya korban. Korban cilaka. Korban cilaka. Pak Tatulang. Ayo kowe iki lho. Korban Nah. cilaka. Pancen akeh Nah. banget. Ngono lho aku bingung ngene iki lho. Korban cilaka pancen akeh Nah. banget. Mula yen nyabrang kudu inget Pak polisi ngatur ben ra mumet. lalu lintas ben ora macet. Yen wis macet dadi kampiran. Akeh siswa-siswi ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol tahu nganti lali ra katokan. Beo. Dirubung laler. Agak Mas. wis. Dirubung laler. Dirubung laler. Oh, berarti tahun nunggoni jenengan. Nggih, tau nunggoni 30 tahun. Dalange kok yo roh dirubung laler. Berarti tahun nunggoni bakul tahu jenengan. Oke, tapi mikir dipegang. Pak De. Salatullah, musik salatullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wabil atim rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badril ya Allah bi alil badril ya Allah. Ana bocah ayu kok rada Gua pakai iki apa? ngene. Sik ta meno tak rayune. Siapa? Mosok aku karo iki. Lah ngapain memang semuanya pasangannya masing-masing kok. Wah. Kok Golek bakul tahu tek ngono aku wis. kowe mau muni apa senengmu lak blendrang to. Oh iya iya. Lah ya kuwi rasakno blendrang tewel Ora kuwi. apa-apa lah seneki. Aku oleh mendem ini sembarang kolu aku sudah wis. Kalau ndasmu iki kok iso. Sakmono gedine tuh. Ono cah ayu kok mesem mengguyu. Apa gelem kowe karo aku? Tak jaluk ning wong tuamu. Aku terus bilang I love you. Aku terus bilang I love you. Ayo kutuk blendrang. Blendrang. Ayo. Mas Blendrang, ayo Mas, ojo kalah. Ojo kalah karo Mas Klinik. Ayo blendrang tewel. Ayo. Mosok ngene aku ya arepe muni cahayu ngono. Lah, yo iya no kepiye wong wedok. Jarine kadung mendem apa-apa doyan. Urung dadi apa-apa cangkemku wis dewok-ewok. Hei, kuwi tanda cinta ki ngono kuwi. Cinta ki ya? Iya, cinta ki ngono kuwi. Bocah ayu. Senajan blendrang. Senajan blendrang, kamu tetap aku sayang.
tembunge salim ki piye? Nek tembunge salim piye? Nek salim piye? Tembunge salim kan ngene. Salim, ki jenenge salim. Nek tembunge demek piye? Tembunge demek. Nah, sampean ngono piye? Najan blendrang tetep tak sayang. Berarti sayang ya disayang. Nah, wong salim lah, tembunge salim piye? Tembunge salim tak duda itu. Tembunge salim lak ngene. Tembunge demek. Demek ngene ya. Nek jiwit ngene lho jiwit. Tembangmu piye? Tak sayang ngono. Najan blendrang tetep tak sayang. Ayo sayang. Aja ngono. Kok kaya Pak Mataku cepet neh ngono. Ono. Kayak kemayu. Ding ana. Ting mesti ya. Dipolke Mas. Nyapa? Ora iku dikampleng. Tanda sayang kuwi. Masa sayang? Mau cinta mulut, sayang pipi. Kok suwi-suwi ndas iku dijejek, Bro. Ayo, ngono. Ya ngatuk pingine blendrang ya ngene iki. Wis tak rayu nggih sayang nggih. Ya. Aja kok kampleng neh. Coba aku tak cipok borok malah. Calon kasih kuwi delon kalunge mek sakmene. Bojomu kalunge kaya sak ranting. Lha iki ngawur iki bar minggat kentekan bang mekar papat iki. Ayo coba. Senajan. Ndato ora cengengesan kok iso. Halo, Pakde nyilih helm elek-elekan Pakde dadi. Ah ya iki. Senajan blendrang. Kamu tetap aku sayang. Alah. Lho piye sayange? Sayange piye? Sayange piye urung disayang? Kok sayang kok? Sikat to, Bos. Sikat. Cinta itu tidak memandang usia bahwa benih-benih cinta itu keluar dari hati. Kenapa kamu harus malu? Bojone melu lah bojone iki ya. Aduh, iki. Duh. Kok dibialang beduk. Karena ini totalitas, tidak ada masalah, ngono lho. Kamu tetap aku sayang. Iya, ambune tangane bebas. Ya kok remas entok ya. Yo, aku berharap tak akan hilang. Tapi tetap nindang sembahyang. Tapi tetap kamu aku sayang. Wah, hidup ya. Nyapa, Mas? Tak sangkir kan lho kok kayak talang udan lho. Iki karepe iki nggih nutupi mripate ben ketok ombong ngono lho kok iso. Aku ngene lah mendem lah kalau aku iso. Sayang, sini wis to. Sampean kene. Wah, masalah lho. Kok yang nggih utang bareng sama iki. Ngawur. Apa rumangsamu ra enek isine lho kok. Tukane XL kok mbruwos kok ndi-ndi. Wah, kowe iki jan parah kowe rumangsam. Rono, aku tak karo iki. Dik, kamu besok seumpama kalau tercapai berdamaian dengan Om Klitik mau kemana, Dik? Maunya diajak kemanapun aku. Kamu pengen apa? Ini kalungmu dijual aja, Dik. Kekecilan besok kalau saya udah dari Kalimantan, nanti tak belikan kalung yang bobotnya 350 gram ya. Ya Allah. Iya. Yang besar. Biar besar. Tuwek. Sinden sepuh ngene iki lho. Dicekel tok is ucul ngene. Kok kono. Ngene tok is ucul. Iya. Ora mau ucul jajali. Ngerayu. Kamu mau pengen main kemana, Dik? Kalungmu lho. Kalungmu itu dijual ya, tak belikan ya. Mau ya? Mau. Ya, oke, siap. Bude. Bude ndasmu. Yo cinta apa piye ngono, cinta? Bebek apa piye ngono? Anu, saya. Oh, saya itu adalah panggilan mesra sayang. Saiton dirojim. Ayo. Beb, sesuk kalungmu didol nggih. Lho, lah dienggo apa to, Mas? Lho, sesuk tak kalung nyarit, gulung tak kalung nyarit. Ben bongko kabeh. Kowe jenenge KDRT ngono kuwi kok. Bongko ora ndek apa-apa wis nyapel enek iki ya Pakde ya kan ya. Aku ora menten kalau ini. Kita mau main kemana Mas Bulan Madu? Apa? Kita mau main kemana Kita Mas kalau Bulan sudah Madu? duduk di pelaminan bulan madu, kita tur 3 negara. Wow. Singapura, Oke. Tiongkok, Iya. terakhir kita di Kuala Lumpur. Mas, Malaysia. Malaysia. awake dhewe ning ndi, Mas? Awake dhewe tengok-tengok ning Brongkos. Ning Lah isor. nyapa kok ning Brongkos? Ning isor jati karo golek entung.
Pangsan. Kowe ora seneng. Kowe tak jak dolan adoh kok mukok. Ade ya ora gablek dhuwit lho. Gablek sayang tau. Aku tetap sayang sama kamu aku. Anak iki. Padi aku payah loro payah. Mas Klitik, Dalam saya. kalau nanti kita bulan madu, Ya. kita makan apa ya? Kita kalau nanti di hotel bintang 5, itu pagi kita roti bakar, Roti bakar. siangnya hamburger, Wow. malamnya kita hotdog. Hotdog. Hotdog ki hot ki panas, dog ki kiri. Tadi kowe seneng mangan krengsengan kiri. Oh, hotdog ini makanan kelas to, Bos. Mas Kluthuk. Dalam cintaku. Awake dhewe mangan apa ya? Anak dia jagane sego tanggapane ya. Dadi wis enek pecel ya pecel, enek rawon ya rawon. Wis tau penting ngirit nggih. Lah kono enak-enak lho. Wis tok tak omongi, Nduk. Lawuh enak ki luwe, turup enak ki ngantuk. Pun ya, nggih. Gak pernah nakal nggih, saya gak pernah kalah. Terus turu wae ora mangan. Wis tok nggih. Anu De, aku tempene loro ya, De, aku tempene loro. Penjaluk kono iki ngopo to? Mas Klitik, Dalem, Dik. Alah seenek. nanti kita belikan ikan sebakul ya. Nanti kamu tak belikan sepatu yang limited edition. Oh iya. Jadi kelihatan kakimu yang ramping, yang transparan ya, Dek. Oh iya. Pantes mosok. Iya. Mas, Anu mosok segi sepatu mosok sikilmu kok jayu mosok sepatu. ngenyek lu sampean aku tukon sepatu apa yo? Sesuk tak betul kresek ya sikilmu ya tadi. Lah nyapa kok dibutuh kresek? Bentang mateng ngono sikile bentang mateng. Rongsong ngono nggih. Udah maju. Kaya gawe genekan barang. Dik jangan kemayu. Sing ngedram layakno kita ya. Ade. Dekane kambil ijo sampean. Nah, kowe iki Tak peke iki. kowe lho tak atos ora sik. Iki lara lho iki aku. Kowe iki ndang nembang ngono lho Oh, kok. cemburu sampean. Ya pen. Cemburu piye kuwi ngladeni mamu kok iso. Cemburu kok iso. Coba kene, Dik. Yen aku kangen seliramu. Urung nyanyi ning mburi. Oh alah. Iki lho, gawanmu lho. Lha iya kene. Dan barang mbok kong wong wedok beda. Wong wedok iki beda. Piye? Lek sik enom ngene mlakune mesti kemayu. Nggih. Iya. Lah kok iki bojoku malah. Takon mburi ra nyanyi mburi. Malah kaya kuntul. Mangsane ya kono. Cobi, Gus, cobi. Ngono, kok kudu ngene tenan kowe. Ya. Yen aku kangen karo sliramu. Lah kok ngono ya. Kak, Tak sayang ngono ya. fotomu ning kamarku. Ngono ya. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak pegang-pegang pundakmu, tak rangkul ngalemoneng dadaku. Mundur, ceng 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 ceng. Rono, ceng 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 liwat tengah. Ceng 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 ceng. Blekoke metu. Ceng ceng ceng. Aku dinyanyekno ngono kuwi mau. Oh, alah. Ganti position. Gundulku. Hei! Kok gundul ki ngapa to? Terusan iki lho. Lah ya ditanya. Sing apik ngono lho. Yen pancene Dubengke. Sri Bang, nah. Geblang. Gemik lho. kowe eling Bang. aku Geblak kaya ki mau. Dang Palio, aku kangen setengah macam. Dah, tungtang deludah, tungtang deludah, tungtang deludah, tungtang
Lah kok njaluk mie lho. Masya Allah. Totalitas. Lah nggih to Pak Haji. Bareng tak linggun lah kok silite lincip ya kamu. Masamu. Dicek nih. Jan iki sia-sia karo piyayi sepuh kok iso. Kang. Makasih ya Kang ya. Ayo tembange karo kono. Iki mesti batin. Piye? Bojoku ngangkat aku serak kuat. Kok dikangkat kluthuk. Engko sesuk begini. Kaya kluthuk lho Mas. Jajal. Ya terendam ngawi Jabi ya kanca-kanca. Nembang. Kalih Mas kluthuk niki lho. Kalih Mas kluthuk. Sindene mumet Mas. Asik seneng aku. Anu tuk. Tuk. Teng. Kluthuk. Sik. Dompetku teng. Mikin jenengan ku lho. Mikin jenengan. Nah ngono. Sik santai sik ya, Dik. Masya Allah, Jan. Mosok gendong tok 200. Engko balik 250 ya. Lah kok nganaki lho. Lah tombok 50 aku. Ngono. Matur nuwun. Ora apa-apa, Mas. Sampeyanku bayarannya pancen anu, Dik. Pancen didung. Pancen bojomu sedekah tenan. Aku ingin iki ngerti bojomu ki nek sedekah, ojone kok jenengan. Bakul, kayak nek bakul saiki kae lah kae. Iki jajal. Bakul le. Coba bakulmu. Ku apa kuwi daganganmu apa kuwi? Kacang. Kuwi parno sing sepuh-sepuh kae bendar. Kopi. Kuwi lho jajane parno ibu-ibu wis keke kabeh kuwi. Kacange kan mendut kono, kacange. Nah, pun Buden jangan pendet kacange sik. Nih kacange. Pun dipendet riko sedaya. Nah, nika. Alhamdulillah. Nah, mimike cah cilik-cilik kuwi. Nah, pun telas kacange, wis keke mriku ben didar sing sepuh-sepuh kuwi. Oke, wis entek, minum entek. Minume ya, kene. Bos, nih bos. Tuk bayaran tuk. Bayaran kowe iki sedekahmu gedhe. Bayaran. Nek kok ana entek pira kuwi? Pira, Bang? Biasae. Wis ndak tinggali ngono lho. Bingung bakule bingung. Bakule gugup, Mas. Swidak. Ya wis kene swidak, Teng, bayar sik swidak, Teng. Lho kok bakul kono sik anu kok. Nah, kayak tahune kayak kono tahune, tahu kuwi. Sesukan ra kenek. Lah, tahune sing sepuh-sepuh kono kae, bodhe kae. Kang, bodhe lho, Kang. Hei. Kan lho bodhe ki diaturi lah kono. Bodhe niku tahu pun kendar niku, wis. Nah. Pun wis jancul nih, bodhe jendar tahune pun. Wis kono tahune ben didar wis sing kersa kuwi. Oke, wis. Nah, wis cocok to kuwi. Kene ndi dagangane jenengan kene. Ora mlaku ki engko. Anu ya, Dik, sepurane Dik ya, iki tak urusane sik, ki engko urusane karo aku ya, Dik ya. Sik coba kene dagangne. Haji. Siki can suwi nanti cah cilikmu. Kene le. Wis kene. Kono sik. Iki nek ra ngene ra iki rezekine Piyayi suka rame. Nek ra dingenekne ra barbar iki engko. Nih. Nih Bude, cah cilik kae. Nah, ngono. Kene. Nih akuane kuwi, aqua kene. Nah. Nih. Nah, ini. Nang ngene lak yo penak to. Ndang bar. Ini lagi, wes. Ini lak yo pas, Bude kae. Bude, nah kene. Nyo cah cilik-cilik iki. Iki ngene nek ra. Cah cilik-cilik kae. Wes. Alhamdulillah. Men. Akuane kono wes. Pak hitungan ya. Sik ngene. Sik karo kono. Yo wes. Iya ini ceblokan ya karepmu. Ki, amit. Amit nggih, Kong. Amit. Nah. Urusane kalih jo kluthuk. Nah. Ayo diatasi. Aduh. Wis toh iki barokah mengalir kok iso. Oh swidak kok ya. Oh swidak iki. Iki mau Pak. Piro ngono? Terus total alon. Penting lakon. Nek notal teng mburi mawon Pak mengke wayange bar isuk lho. Wis. Ben hitungan karo manajer kluthuk kono. Niki manajer kluthuk di. Nih ben bayari kono, wis.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah Yadi ya. Alhamdulillah. Sing bayari aku ya. Lah ngapa to wong duwite ya rezekine kok kene kok iso. Ya wis. Sapa ngerti sing ngene iki seneng sok nek duwe gawe nyunatke anakne apa ngrabekke anake terus nanggap payang Mas Marji. Lho dagelane golek komet karo dodok perlu kowe. Ya. Mas, Kon nggih dawuh. anu Pak Gluduk iki mikir entek kuki piro Mboten, Pak. pangangone kita lenger. Ini lho Mas ya, tak dudahi iki tenanan iki. Kowe nek biasane lak ngaji karo aku yo nderekke Gus Idam baru Zamzami, Gus Miftah ben wulan poso lak mesti. Ya. Nek duitmu saka Mbah Yadi mbok tampa wis barokah. Ayo. Terus duitmu kuwi mau mbok dum-dumke tumbaske wong sak menimbane gek diunjuk wonge syukuri nikmat alhamdulillah barokah. Kuwi barokahmu mengalir lho. Iki seneng lho, ki kok anake kok omah duwite wis dikekke sesuk nggo masak nggih maem sak keluarga barokah meneh. Lho kuwi lho, seneng apa ora? Nah, matur nuwun. Aja wedi melarat to. Kok wedi melarat iki ngopo? Oh, sing penting syukur itu nikmat itu bahagia. Pada-pada. Hei, sing tatak to. Terima kasih Mas, muga-muga barokah. Ngono lho. Barokah. Lho. Barokah Mas, ngono lho. Barokah Mas. Muga-muga barokah sak keluarga. Kowe penak cangkeman tok. Sing bayari aku ya. Ya engko lak yo iso pitung to. Kan kuwi tak tinggal mulih sik. Apa elek pahala kok elek makelare. Mangsamu, aja samar. Kowe sesuk nek taun ngarep rene matur nuwun kowe kok iso. Ngono. Ha iko iki. Bojomu jak nembang. Oleh 200 songa pangop tok. Hei, wong tuwa iki gawane yo siji budhek loro ngantuk telu anyang-anyangen. Barang kene wis tak wis 200 ning buriak diomong aku. Kancane wis yo. Yo kene terminal Ngawi, ya. Ya berdua sama Ibu ya, Nduk. Nggih. Nah, ngono. Ayo coba. Musik. Berpacu dalam melodi, ya. Sekarang Niki pancenipun masyarakat wonten Sukoramin wonten nem-neman nggih wonten kyai-kyai sepuh. Mula dipun dasari tradisi modernisasi itu memang dirangkum menjadi satu. Mula sing modern nggih lari-lari nem-nem, mangke lapisan-lapisan kagem kyai sepuh nggih wangsul wonten pakemipun gending. Ngoten. Nggih. Anu Pak Kaji menika njenengan galek pundi Pak Kaji, Pak? Watu 5. Patu Laut ya arah Prigi. Laut Prigi. Nggih. Nggih. Pokoknya aja samar. Iki nek pas kula liwat pergi tak mampir nggih dalem jenengan Pak Kaji. Alah wis ora mungkin liwat kono kowe iki. Nah, nggih. Anu mbok bilih tasik wonten nyandak ke sanesipun. Mudah-mudahan Bebas nggih menika Oh, nggih. bebas. Anu ki sapa jenenge Putri. sing putri ya. Putri. Nggih. Pancen disuwun karo masyarakat supaya atur panglipur dadi sak merdikane. Injih Pak Kaji nggih. Monggo Ya kene lho kene. Sepote Mas, sepote. disepotke Mas. Pelak. Topel wong lakan golek momongan. Niki plonjo napa Putri badhe pindah. Pon niki nderek nempel wedal penjalan wonten Pakliran Limpuan. monggo. Saya jabut. Sehat, Bos. Belah. Alhamdulillah. Iki sing dikersake apa? Coba. Apa Dok? Ya sing anyar-anyar iki sing Tombol kangen ya. tombol kangen iki sing aja ganten lho, ganten. Ganti. Tombol kangen lagi hito, Mas. Ganten tombol-tombol tipes apa dadi. Ah iki tembang dolanan saiki kok iso mangsane. Oke. Coba agak depan. Pakai mic ini aja. Oh, mana? Oh iya, terima kasih. Niki kerawitan Sekararun nggih, Bos nggih. Sekararum Nggih, nggih. mugi-mugi sehat Mulai seneng sedaya. Jan. Dadi ora kok dagelan tok. Yoga ki yo ndridi. Ridi lagi. Terus mbok ki Kono wis grupe sapa iki iki melu sapa? Saiki iki tenan. kelompok ae. Jan. Nek didikon iki aku iki. Jane grup iki jenengno anu sapa-sapa melu ngono dadi. Ngono paguyupane ki apik ngono. Sapa melu. Sekararum. Nggih, sekarang menika Pak Jen. Ana melu. Gondonipun sekar kok ki pundi-pundi. Ayo Mas. Alhamdulillah nggih dawuh. Nggih. Wes, alhamdulillah. Semua penyanyi harus
berdiri. Sedaya, sedaya. Sedaya. Sedaya, sedaya. Ayo sedaya iki jumlah sedaya. Maksudnya Oke, siap. Yo sing kene. ganti-ganti. Kene Dok. Japada nalongso jamane, jamane rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulang aja peteng yen dikongkon ya sing temen. Kene ditoto. Ditoto Mas, ditoto. Sing rada gede-gede Mas Klitik bagane loro, Mas Kelutuk tibake loro. Nggih, Pak. Siko dawuh. Ini sing rada gede sing sisih rono, sampean mriko. Nah, Sakmono apa blendrang to, Mas? Niki pun Urung blendrang. dereng. Tapi cara tempe itu pun bacem niku. Sem ah. nggih. Wah, nggih mbacem barang to iki Iya. ya. Mangsane. Terus jarene. Wis. Nah, apik. Oh, jejer. Iki sing tengah iki kena stunting iki. Sehat Mas, sehat. Buruk iki. Ketoke sehat. Wah, gelungane apik-apik cah-cah hijane. Ya ampun, kayak cunduk mentul. Lah mau budhe kok ora mbok paringi cunduk mentul. Sampeyan apa tak linggis kok wiwit. Oke, cunduk mentul. Tembangipun damel kur napa, Jabi? Kula nderek panjenengan. Oke. Tembange Kula niki nderek jenengan malah jenengan nderek kula. tembang kur. Ya. Oh, kur. Taman Juruk. Oke, siap-siap. Sing Tembang apik kur iki. kok ladrang napa? Ketawang. Ketawang. Jabi. Anu ketok senden ngene kakean gitu. Kowe ketok enom kok ya sengkleh to nduk iki. Enom ki sing bergas ngono lho. Nah. Ayo. Syah. Rek. Wah, kaya pasukan polisi. Sik kan jejer. Buri. Oh, iya, iya. Sitok. Le. Put. Mundur. Ditoto Mas, ditoto. Mundur sik. Ya, jejer kene. Nah. Ini toh. Terus Maju siji. oke, Urung siap. diceluk lho iki ya. Sik. Ketok ayu kepengin geragas iki ya. Entenono aba-aba to, Dik. Entenono aba-aba. Melakune piye Mas, melakune? Bocah ki nek anu kaken ngombe jamu galian ngosek iki ngene iki lho. Ah. Terus Jamu galian ngosek. Lah nggih. Para winasis warga masyarakat Sukorame ing dalu menika. Kowe iki leh munyarne kaya pranatane adicara ngono lho. Ing samangke kasarengan ungelipun Kodhok bangkak. ngapa to? Ing samangke kasambung ungelipun gangsaran. Tak. Nah. Siak sawetawis ungelipun gongso dalu niku. Sampun pratitisaken jengkaripun pesinden ingkang dalu menika handherekaken. Kowe iki ra kemaki ngono apa to? Santai ngene lho. Model ngono ki model. Ing samangke setunggal moko setunggal lumangkaipun nut lakuning suku Kedeping Netra ingkang mijil saking tlatah endi, Dok? Suka Sewu ingkang paring asma inggih punika Dik Putri. Lumampah lon-lonan tumuju wonten sak ngajengipun panggung. Pindha widodari tumurun saking Agayangan, cacat boten cacat nanging menika King penyakit step. lho kok kenging penyakit step gitu kok. Ngene ya. Ing samangke kendel wonten papan panggenan ingkang sampun dipun cawisaken. Para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan kasusul ingkang angka kalih. Inggih menika jengkaripun Kosik. Mandhek Kosik kaya. Ingkang sampai kacinondra saking ketebian pindha pasuryanipun kados montor Vespa. Tumpaan. Bathukipun katon sumlorot iprungipun mendelep. Ing samangke lumampah lon-lonan arep ebeh. Aku Ayo. Ayo Duk, repepeh. Lon-lonan ngerti lon-lonan apa ora? ya sing Lon-lonan kemayu iki. to, Nah, lon-lonan tegese ya sing wong itu nah. Yo, nah. Anu. Oh, ketoke nginggati telek ati ngene iki. Telek. Inggih punika kala wau pesinden ingkang angka kalih paring asma. Nggih menika Darmanto. Darmanto. Darmanto piye to kok iso teko isih. Genduk diva. Diva. Ing samangke atur wingung dumateng sedaya para rawuh. Kasusul ingkang angka 3 inggih menika
lencir kuning pakulitanipun, miji timun wajanipun nanggal sepisan alisipun, juren sajuring pipinipun, blarak sempal, lemben. Pundakipun, Nggih. nawon kemit bangkeanipun. Ngendewa pinentang sikilipun. Lho, sikil gendewa pinentang iki kok iso. Piye Mas? Sikil gendewa pinentang lak ngene. Ing samangke lon-lonan tumindak wonten ing lampah nut iramaning laku gending. Aduh, ketake senep dah iki wetenge. Inggih menika kala wau ingkang saged dipun wastani menapa Mas Joglutuk? Inggih menika ingkang dipun wastani garangan metu saka long. Garangan. Nah, menika ingkang pungkasan Dipun tenggo-tenggo kalian para nom-noman. pindha buah-buahan menika kadya-kadya Kadya semangka tanpa biji. ceblok kowe damen pior duduhe ndledek menika. Ingkang kadherekaken ngunipun gangsaran tindak sak pecak lumangkaing suku nut kedeping netra hanyusul para sederek ingkang sampun ngoten ngajeng. Lampahe Wah, asli oten. Bos. Nggih. Menika para wanita ingkang dipun wastani menapa Mas Kluthuk? Apa iki? Niki lho. Iso diarani apa? Apa kuwi? Lho, iso diarani apa kok apa kuwi? Sedani wanita. Lho, lah ya kok gagah pideksa. Paribasan wanita sing gagah piteksa Kaya pindha kaya apa? pindha sat Gatotkaca. Wedok kok Gatotkaca iki lho iso. Ing dalu menika badhe ngaturaken inggih menika lelagon ingkang saged nyengsemaken penggalih panjenengan inggih menika lelagonipun apa to kuwi? Apa? Lho, lagune manut no. Inggih menika Lho, nanging kasusul ibunipun kingkang boten terima. Ibuke. ya Bu, jumeneng Bu. Ibuke. Kasusul Aja kok nyusul iki WA iki WA apa? karo sing bakul-bakul e. Lah piye? Iku bakule 200 ku tak sahur gitu lho. Ora kok iso mangsane. Setunggalé lelagon ingkang sampun dipun cawisaken dene anak-anak kula, adik-adik kula. Gending menika Taman Makam Pahlawan. Monggo. Taman Juruk. Taman Juruk monggo. Coba Dik, mikir. Ayo. Kami terus sini. Enten bapake teng ngandhap, rada rene sithik. Nah. Nduk mikir, Nduk. Perlu deh. Ya. Taman Juruk sarengan para paranggana Sekar. Paguyuban